ganti ya Kang. Domong otong angger anak kowe gantelane ngati. Garwa niku sigarane nyawa nggih, Den. Mangkono tinimbang aku kelangan karo anak. Upamane ora ketemu karo garwa ora dadi apa nanging anak ra iku minangka gandelane atiku Pitru. Ya bener pancen ya ngetek pikir-pikir kaya kowe ya dong sing kepriwe. Padua gebrek sedina kaping 7 anggar karo bojo. Dilakoni ning anggar kemutan anake mari ya dong. Mari lah. Iya. Garing wingi betes kaya kowe Kang. Garing. Garing wingi tes kaya kowe tes purikan. Garing. Lah ya garing akang garing kaya mau. Kok krungu sapat ya temenan. Sing wedon balik ngidul lah terus. Bareng kemutan anake kok gumune garing wis ngene lah. Balik ngono jaman urung kemutan anak wis ngono gar blung aja ngono. Yang wis ora nganggok nak kowe kaya kowe. Jare kene iku. Ning bareng bareng sing wedon ngomong temenan apa ora kelangan anak ola ya wis ngene balik ngalor maning. Wong anak etungane ya tetep anak ya tetep anak ora anak tilas anak anane anger tilas bojo ana ya tong. Bareng gue terus dipetang petung. Jadi sing luput duduk perkara apa-apane. Sing luput apane? Etungane sing ora dadi. Garing wetone apa sih? Garing kayak wetone jere Minggu Pon. Minggu Pon apa temenan-temenan Minggu Pon. Oh yang kot etunge jajal Minggu 5 Pon pitu rolah lah bojone garing. Bojone garing kaya petone Minggu wage. Minggu 5 wage papat. Sanga. Sanga karo rolah si pira dong. Selikur. Oh pupus. Pupus. Lha ngerti bahas selikur sih kepriwe. Ngono si selikur diot selikur entong. Yanger beda nyong karo bojoku. Dari kapa tone? Jawa wage bojoku setu wage. Kok teke tunge? Jawa 6 wage papat. 10 terus bojoku setu wage tu sanga wage papat pira dong? 13 13 karo 10 telulikur. Lah telulikur jod selikur kari pira? Kari loro. Siji dadi loro jodoh weh. Tiba jodoh lah ngerti bane telu padu ngedatung tibane ketemu papat pegat utawa pati lima pendeman upas lana ngedwe bojo petungane ketemu 6 likur ya pendeman upas padu bay. Kunci motor bemarakna padu. Dan ngerti bane pitu likur pedaringan kebek dilala sekelentang-kelentange gonggolet rejeki ya kepenak mulai ninyong orar ngolang ali nyong diatung wis ketemu inyong ketemu jodoh inyong mulane penjenengan niku ngeling-eling kalian anak mawon gimemper Den. Iyo Pitro tinimbang kelangan anak yen kelangan garborada diopo nanging Bimanyui soranono aku mati bae. Ampun kaya niku lah, ampun kaya niku. Ampun kaya niku, ampun kaya niku. Bambang wetan wis sumumbur yang rawi arso miji niku Den, kula nggih mboten maiben anggere anak niku jempolan sikil wong tuwa niku mripat. Anak jempolan sikil wong tuwa mripat kepiye Petro? Anak penelangsan ning anak wong tuwa mesti melu nangis. Ninggi ampun mupus wong niki pejagesangipun menungso menika enten sing murbo waseso. Nggih Den. Krambil mawon ora mesti sing kiring sing tiba. Anae si buluk tiba nggih enten. Anak sing nembe degan dipangan bajing tibang genten umure menungso.
biasa orang ana sing ngerti ya ampun pun leng-leng nenget-nenget kang putra wis ora bawur yen Jaya Tirata dina iki ora ketemu aku mati obong surping. Lagi mengko angger temenan digolet ora ketemu Ndara Janaka mati obong kepriwe. Rika karo aku bareng-bareng goleti Jaya Tirata. Domong inyong bingung dong nang apa sih? Noko wong Kurawa dandane kaya Jaya Tirata kabeh nganggo badong, nganggo kelingnyong ya bingung sing Jaya Tirata sing endi, sing udu sing endi. Oh, dandane ngembari karo Ndara Tirata ning jajal takon selentang-selentang mau ana tembung gedung wajah gedung mbok menawane aja-aja dupetan nang kono kayane iya kan. Soto Kurawa Kurawa kambakong disru katiti ing Jaya Tirata nun paring pangandika aja metu nger srengengene urung surup aja metu no lake malah Janaka ngene wis yang baku titene bae ngenteng tekan srupeng srengeng mengkotuli Janaka mati apa. Arjuna semunira kamanungsan molat mringe jurnane mungsu mungsu kadang awangga tengah aning Bratayuda Jaya pinangun Om. Nyai Arjuna nuwun paring pangandika arep dikaya apa wong Jaya Tirata ki sesingidan digolek ana tekan tandhesing jagat wong wis mapan ana gedhong waja kaya diwali orang samu ya ora ketemu nuning ki sampun dipun sesingitaken wonten ing gedhong waja wis janji tak reka dayane pon kakang bakal nglepasake pusaka nang dirgantara ngawe mendung dimen mengko jagate peteng paduka badhe ngawe mendung supados jagatipun peteng siadi mung karek nyametake Kyai Pasopati mengko yen Jaya Tirata ngungak saka jendelaning gedhong waja lepasi Pasopati iku pangreka dayane pun kanca. Si Bawor Hindara Resna dos pundi aku ramai itu marang Janaka kepiye carane Jaya Tirata kudu mati lan gila nika pelas kok ngomong garap kendat mawon mati obong kendat lah yes pada baik lah anggar serengeng ini surup ngulon terus Jaya Tirata ini orang mati apa yang gak Hindara Janaka harap lah kang orang-orang nulombohan boktong anggar kita menang ye
bojone garing lan wong kok ngegrag. Mirki temenan iki. Temenan ya, Tong. Iya, dong-dongane bojone garing temenan dongane. Wis. Dulur kantong lah iyalah. Lha wong krungu bendina madu terus dadi melu kesu. Kok jlebot maning ujarku. Seneng temen. Iya. Pek ojo cengengesan bae Petro. Wis aja wae kok cengengesan bae. Lah nggih hiburan lah jere wong kono urip aja sepan. Ini Petro. Aku arep nglepasake pusaka nang Dirgantara. Dara Kresna jeng lepasakan pusaka wonten Dirgantara. Iya. Mengko sawise pusaka ning Dirgantara ki arep ngawi mendung. Dimen jagat ketok peteng. Lah mungkin menawi jagate peteng. Lah kowe bawor karo Petruk golek urup-urup. Gulang gelet urup-urup. Iya karo Alok Janaka mati obong. Janaka mati obong dimen dianggep wayahe wayah wengi. Oh nggih. Tong gantong. Mudeng apa ora? Wis mudeng kang nggih, Den, nggih. Mendunge ala-ala mentiung peteng nggih Kang, peteng jagate peteng nggih tukang lampune nang ndi nggih. Peteng ya Tong, peteng Kang jagate. Peteng. Lah iki mau kon golek turu-purup. Ayo sipet. Nah. Peteng saiki jan peteng ora perlu apa-apa. Gangger peteng-peteng iki ya. Ngerunduk main ya Tong. Is. Ngerunduk karo papa. Golek di prajurit wedon. Ajake kowe. Ringok nggih. Iki perang suci iki. Sapa benang perang suci temindak nalisir kapau garane bebener. Us. Dosane gedene ora lumrah. Lah ngrika mau ngringok nang ngendikane Dara Kresna apa ora? Sing kepriwe Tong? Angger jagate wis peteng kon gawe urup-urup karo Moni Janaka mati obong. Lah aku golek tuwungan nang ngene kok teles kabeh. Sarungmu ngene Kang. Aja warna-warna sarunganmu. Jan siji-siji netok. Alah ora. Mengko teganti mengko. Blangkonmu ya kena disumet karo bensin. Aja warna-warna kantong. Alah ora. Mengko teganti. Gula aja wis ngono kiyekinya sarung karo jarinya nyobongnya. Wis murup Kang. Blebes. Oh murup maning. Murup maning. Siki ngomong Janaka mati obong. Janaka mati obong. Janaka mati obong. Obong. Janaka mati obong. Mati obong. Mati obong. Mati obong. Obong. Jagat peteng dedet leliwengan. Katingal peteng dayanipun Janaka dipun anggap mati obong awit noton durati nglepasaken pusaka wonten ing kayangan senjata cakra ngawi mendung. Jagat katingal peteng dedet gelora bawur kalian Petru damel urup-urup. Sami alo-alo Janaka mati obong. Janaka mati obong. Janaka mati obong. Mati obong. Nalika semana jaya dirata ngungak saking jendelaning gedhong waja sesarengan Raden Arjuna nglepasaken Kyai Paswa tugel tel tigas pancing kapisanan. Kakang Jaya Diroto iki tampan nopo kakang. Kendino matine marang yugaku nanging ora nganggo jiwaning satriya. Karepa dikaya apa sapa gawe nganggo wong nandur mundu sawatake tibaning pertapan ing Purwakarta.
pustakane. Jaya Dirata tigas pancing saking gembungipun. Raga mapan wonten ing madyaning gedung waja. Mustaka dawah wonten ing jawining gedung waja. Kasawataken dawuh wonten ing pertapan Tingkuru, pertapane Begawan Sempani kagiyat katrukasan. Elang ger anak kula nang kebangetan kebangetan suram-suram tebang koro kingkin liremang uswa la ilang memanise ranyo maratani marang sarirani pun sumawur gambir maladi sopo sing nunggel karo janggamu kulup pon popo sing rumong somo panak karo kowe nalikane bien aku randuene anak nanging bareng aku mupu karo kowe dadi dwe anak Jaya Dirata pon popo Begawan Sempani ora trimo iki mesti pole wong pendowo iki ejan noko yen ora janoko yo Werkudara ora Werkudara paripolae wong Pandhawa liyane. Wis ger senajan kowe mung kare mustaka tak paringi patrem jundrik mengko tek rapalake aji panguripan urip Jaya Dirata urip Jaya Dirata urip Jaya Dirata urip detel dirgantoro ngamuk urip ayo Jaya Dirata urip urip. Dedel dirgantoro mustakane Jaya Dirata dipun jantur kalian Begawan Sempani kanthi rapalan aji penguripan ngamuk paribasan mangewewu prajurite wong Pandhawa samios gugur wonten ing palagan. Yo hey ngamuk ngamuk mustaka ngamuk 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 melayu melayu. Bangetan banget ingeta se mustaka lho kok bisa waluya jati detil dirgantoro dipasangi cundrik ngamuk prajurit padha gugur nang palagan wis iki mesti saka reka dayane Begawan Sempani ing pertapan Tingkuru. Iya Kresna aja kurang pangreka daya aku bisa dadi lanceng putih utawa aku bakal dadi kewan cilik bakal ngeridu marang kang dadi rapalane Begawan Sempani. Jaya Dirata urip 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 lah iki ana laler kok malah ngeridu iki bangetan banget iki
ana wong agi ngrapalake Jayadira urip kok ganggu wae. Nalika semana Kresna keng dados kewan lanceng petak sami sakolot memplek wonten ing jajaripun Begawan Sembani katabok sami sakolo danipun astane Begawan Sembani anggenipun ngrapalaken rapalan Jayadirata waluya jati ngantos kelentu Jayadirata mati kowe aduh kleru aku aduh kebangetan Kresna kebangetan Kresna ana wong wis tuwa rapalange rapalan Jayadirata urip loko malah dadi lanceng putih ning ante aku keliru Jayadirata aja mati yo ngger urip Jayadirata urip Nalika semana Raden Werkudara Cangcut Taliwanda ngasta Gadara Cakala mustakane Jayadirata tamani Gadara Cakala acur kumur-kumur pulih dados Rudira. Sena Bedra Jayadirata mustakane sabet nganggo gada rujak polo lho kok dadi Ludira Bedra dan iki malah ludirane wonten alah pandane sampean niki lha niki jenengane pulih asal niki dongeng ini kaya niki lari nalikane panjenengan lahir panjenengan niku bungkus lahirku bungkus Bedra nggih sing beda bungkusnya niku Gajah Sena mulai dijenengi Broto Sena sampean dan ini kukunya sampai ini gak saking gandingin gajah ini kalipun lanjur biaya betul ini lah bungkusnya sampai diremponi nangaring Begawan Sempani diaku anak lupa mana ini dadi Ludira lajeng ngebaikwan dari sampean dan ini teges ini asal bumi Bali bumi asal yang bungkus pun Bali bungkus ini. Nalika semono pangapuing Begawan Sembani Raden Arjuna nglepasaken pusaka tuwaming jangane sirna margolae. Bungakul boyo mangap Begawan Sembani nyotowani ayo nono Arjuna kuis kelangan anak Jayadirata anak mulanang nebus marang dosane sing ora trimo sapa tanding ngono aku ayo Arjuna pocok kakang Begawan kakang lole-lole blekuduk kakang Begawan Sempani panjenengan bebelo kakang putra pun Jayadirata malam eno sirna margolayu puto-puto sisa-sisane wong negara Banjar Winangun diamuk-diamuk ayo diamuk mancing pemrabu yo jagat tumungup-mungup paning sapun caing wukir merababang sumirat kenong soroteng suryo megolanku
gunung gunung bunceling bunceling pratoko gelap beli selanak lagune jeling dengan boca boca buto urane prabu gerdopati sabto mojar ora trimo mereku doro sing gawe patine gustiku kelakon mereku doro dening aku berduk geseng dan diareng negoro apa itu ya Jaya Tirta nggih sampun sirna margolayu nebus kalian dosane. Lah niki niki teng mriki. Lakon gunane nggo pengilon. Kang awon singkiraken kemawon kang sae kangge patuladan Jaya-jaya Wijayanti. Suradira Jayadini ngrap cobrasta tekaping Darmastuti. Pinanggya suka wilujeng wingking rahayu. Rahayu, rahayu. Kang pinanggi Dendoro Sena Antara periksa sugeng